ini tamarji talent itu maksudnya talent songko desa Tamanrejo Wonosobo. Tamanrejo tekan Nigeri itu nak pakai motor patang jam. Kena dibantu kabel kanti sukses awal dhewe mesti bisa tekan Indonesia. Aku ngaturake sugeng ramo para sedulurku kabeh sing padha seneng nonton videone saka Tamarejo Talents. Sing durung kenal karo aku Mas Moreno karo ning jajarku iki Mas sapa jenenge? Mas Sanpaul Armani. Yes, kaya Sanpaul gampang ae, kaya Armani ya gampang ae. Ya para sedulur, dina iki videone rada beda banget. Amargane dina iki sakjane awake dhewe iki arepe gawe video ning njaba nduduhake api-apike ana ing Suriname ning dina iki melas banget langit mendung ora mesake karo Tamarejo Talents arep budal udan deres para sedulur. Dadine balik mulih meneh. Dadine wis gawe video kaya ngene amargane awake dhewe iki Tamarejo Talents wis kondo karo sliram kabeh yen saben saben weekend ya ora ana menstahan ya saben minggu kudune gawe film loro para sedulur iku filme metune dina Senin Rebo karo dina Setu ning Suriname ya nek ning Indonesia menawa dina Kamis ya karo apa ra minggu wes wes minggu ini bengi karo esok ya Kamis minggu dong. Oh ya mulu. Ya para sedulur iki tak delok-delok ning channele Tamarejo Talents, tak delok ya ana wong sing duweni pitakonan karo Tamarejo Talents ya sing menawa durung dijawab iki mau wis tak golekke sing ning channel dadine dina iki awake dhewe ya karo obrol-obrolan dhisik lan karo jawab pitakonan sing di WNI ning channel Tamarejo Talents. Iki pitakonane. Ya pada sedulur iki pitakonan nomor 1, aku ora tak tulis jenenge sapa sing takon. Takon apa awake dhewe iki duweni FB account Facebook. Pe Mas Ben duwe? Nggih, duwe FB account Facebook ya. Ya mbakmu dhewe apa teko dhewe? Ya apa? Sampul Armani. Sampul Armani. Ya. Oh. Lan tekku Mas Moreno ya Sastro Mejo lan Tamarejo Talents suka duweni Facebook account di golek no ono ning Facebook Tamarejo Talents lan awake dhewe gawe grup uga gawe grup Tamarejo Talents vlog Jawa iku kanggo sedulur-sedulur kabeh wae sing kepengin obrol-obrolan karo sedulur Suriname lan sedulur Indonesia. Ya pas dulu akeh sedulur Indonesia melu gabung grupe amarga wong Indonesia akeh banget ning Jawa Suriname ora akeh dadine perhoding iku akeh wong Indonesia. Iki aku yang ku nyalo laporo ya ora tak bales amarga ora dating bales ning wektu ne ora dino wektu. Iya. Ning akunte kau di channel ini Facebook. Oh ya ini. Okay, wong udah ngechat. Maaf, ora tak bales. Ke waktu ini cekak, kudu merem, bengi, paling merem raka jo. Oh ya para sedulur sing dheweni komen utawa nulis ning Facebook Tamarejo Talents vlog Jawa kuwi nek ora dibales langsung awake dhewe menawa jek turu yo nyuwai natangi yo dibales. Nak duwe tunggangan kalau ngaran jare mesti mak mesti dibales nah aku wira tak bales para sedulur ya iki ana pitakonan bu sangka dulur sapa aku maaf dulur ngerti ya pokoke sing neko iya iki mau ning Suriname iki apa eneng free wifi ning restoran apa ana wifi gratis ning restoran ya ora enak kita ya. Tondong nak buka, ya alhamdulillah ditutup. Oh. Iso untuk gratis. Tondong, yo privacy. Oke, privacy. Amarga saya ingin bayar wifi ini larang lewat bulan. Ya betul.
sing apa terbilang barang sing akeh ketokin duwe ning ora buka wis ora perlu dikaei ana kodene dadine nek kowe ning restoran ning Suriname ya ana wifi ning ora free ora tulis free enggak perlu duwe iku biyen nek ora ana corona ya nek kowe njaluk kodene iso tekan suwene jago iki corona warung de diati orang dapat bencok oh no ya dadi ne iki ning Suriname wis nak deloke wifi ora koyo ning luar negeri wis buka wifi ne kena internet ning kene kudu ning restorane kudu takon eh piye Pak sing duwe restoran kodene iki apa amarga aku tuku mangan ning kene ya kaya kodene berarti ngono ya iya nak gelem ngene barang iya nak duwe ya iki ya duwe nak kene dong wane koyo wong sombong menurut DKI. Ya para dulur iku mau tap acara wifi ning restoran ono ing Suriname. Iki ono pitakonan meneh, iki ono video apane saka Pak Riti sing golek iwak apa golek boyo. Iki takon apa ono ula anaconda ning Suriname. Kira-kira ana Mas? Eneng. Sapa mau ngarani? Oke ini Amazon. Ya oke ya ndelik ning anu kan. Ning alas gede. Alas gede ya ya kaya nganu kaya ndele gedhe inter mangan wong bareng. Ya kaya iku ndelik kaya modele ngapain nandur pari. Oh no no. Modeliku ngapainnya ora pari suket gitu kan. Ya. Omong iku ning Suriname ula sing gedhe-gedhe wis sakmene ana sing nyabrang dalan barang iya gedhe montor liwat karo sedulur iku aku dhewe ora ngerti ning krungu-krungu saka sedulur-sedulur sing ning Suriname kene ya eneng tenan apine ngono gedhene sakmene ya ora dhuwur ngono gedhe ya karena delok dektene karena delok lamune lamune omongi sakmene ula yo ya nak lemu kontak nang mana itu barbardok ya. Oh. Iya para sedulur. Neng Suriname kene anaconda eneng, ula kobra ora eneng, rattlesnake kita ora eneng ning kene. Eneng. Ning ngono. Nanti kon eneng Suriname eneng sembarang nak kene ora di ondek sembarang apik. Iki pitakon ana meneh ning Taman Rejo iki Taman Rejo iki apa jeneng desa? Iki Mas arep jawab. Ya desa. Desa Taman Rejo. Ya. Desa Taman Rejo. Soso desane siji ana desa Liverpool sing ana dhewe. Jawane ora gawe film ini kono. Ku desa Liverpool eneng sing mesora desa mesora. Iki dhewe Tamarjo, Desa Tamarjo. Dadine Tamarjo talent iku maksude talent saka Desa Tamarjo terus lur. Dadine awake dhewe iki nduduhake apa sing kepinterane wong Tamarjo. Dadine akeh-akeh awake dhewe sing gawe video iki wong Tamarjo ning so nek wis duweni kelonggaran awake dhewe uga ning liya desa, liya distrik ya. Distribusi kepengen nang limit dorep barang kepengen nang nikeri ning dulur-dulur nikeri maaf awake dhewe iki durung bisa budalne nikeri amarga dalane durung apik para sedulur isih ditandani dalane isih ditandani iki ya tak omong sisan iki pergo Indonesia bolak-balik nikah dhewe nikeri Suriname nikeri apa dusa distrik ya distrik ya. Distrik di kiri nak ning Indonesia eneng dusone oh iya ono plus to celahannya to ni kiri provinsi iya ane kene distrik ya baru lagi nak kira-kira Taman Rejo tekan ni kiri ku nak lakoke motor patang jam yo kudu lakoke 100 km sak jam baterai lengone SSD on SSD. Sumpah. Piro? Piro ana SSD? 1000 SSD lengone.
budal mule sewu SMP. Ya mainnya budale di luar negeri cukup toh. Mana balik sih? Enggak, di luar negeri cukup. Terus 5000, 5000. Ora 5000, 500. 500. 500 SRD kanggo tuku lengo budal ning Nigeri. Iku budale tok, nek mule kudu tuku lengo meneh. Balik ke meneh lengone. Ya menawa ora 500 ning 300. Nek arep delok isih kurang piye? Piye kurang piye? Ya menawa utakara ana 800 SRD iku mung gawe tuku bensin, bensin. Turung jajane barang, ya. Mangane. Awake dhewe nek rono kudu turune kudu turune apartemen. Iya turune hotel apa turune apa ning omah ana ya nek nek tuku turu kertas ya kertas nek ana hotel. Nah, duwes dulur, nah duwes dulur. Nunut, nunut. Ya nek kena nunut keneng ning awake dhewe kepengin oke privacy ning. Ya kepingin nyewa omah ya sing ora gedhe ya pas kanggo wong papat dadine sak weekend sak minggu setu minggu budale menawa dina Jumat esuk mule dina minggu sore ya dadine kena gawe video ning kono pak kabeh wae ana sing sak sing kena digawe video ning Nigeri bakal digawe para kayaknya video ini tekan filmnya rampung matang. Ya, cinta ini saya utolong di sini. Ini durung bisa tekan ini kiri. Ini enggak ngendani sponsor ini sih. Ya, ini ada ini kalau sisa ini gini. Sampai orang sponsor ada ini. Neng, neng di kiri. Distrik di kiri. Ya, dan cepat-cepat kalau Mas Moreno, cepat-cepat aku. Oh, Mas Moreno sing anu persidere ya sosok manajere tok. Oh iya. Amarga to. On cost iki oke banget. On cost-ne oke. Okay. Iya, cek mangan ijek tuku apa ya. Mangan ngombe ijek kudu. Menawa arep ujangan dhewe aduh isih kudu blonjo. Iya. Menawa arep jajan ning pasar isih duwe cekelan duwe barang. Iya. Dolan-dolan kudu tuku ngombe tuku mangan ya. Oke, iku mau pap dikeri para dulur, dulur-dulur sing ning Nigeri. Antai ni sahun tola awal itu yo, jadi duit itu belum cukup, sponsor itu belum teko, iji ado sponsor ni, sabot. Yo, iki ono pitakonan mana? Iki mana always dijawab neng kepengen tak takonan ke mana? Iki ono pitakon, apa awal itu? Iki wes tahu menyang neng Indonesia, wes tahu mas? Turung tahu, nggak nah, turung tuh? Lah, duwite saking oke tenge terus budal. Wah, terus dulu sing nyalangi duit iku waduh. Apa tekan-tekan apa ora iso nyimpen. Nek kowe nyimpen ning Suriname, alhamdulillah utuh. Hati-hati ora kebobolan. Yang mergo Suriname manane gulis banget. Ya iki nek ndelok ke tiket yo pesawat ya. Situasi ini jam panel ini iki tiket iki mau Indonesia yo urung buka tuh nek buka nek tiketin saka Suriname kudu mabur saka Suriname terus ning Belanda ning Holland yo iku tiketnya wis 1000 euro 1000 yo euro yo bayare euro terus saka Belanda ning Indonesia menawa ya kena 500 kena 700 ya regane kuwi ora ngerti persis bro ning kudu duweni dokoro 2000 US dollar apa ya 2000 euro kae kali bayar tiket kae 5000 US dollar wae kan 2000 iku tiket mung tiket tok. Lah terus kok ngono ya. Yo nek menawa yo rada murah ning iku gawe 2000. Engko tekan kono mosok awake dhewe iku arepe mung seminggu yo ora. Ora sampe bro. Oke oke. Rong wulan. Rong sasi mung kono. Rong sasi. Apa telung sasi. Tambah kangen sedulur-sedulur Indonesia sing
kepengen obrolan-obrolan karo adewe. Kepengen petok. Lah aku jek kudu ning Jawa Tengah, Jawa Pinggir, Jawa Dhuwur, Jawa Ngisor. Iku kudu kabeh wis arepe di tilik iki sing durung sing anyarannya bahan petok ngundangnya dhewe kon ana barang ada bio. Dadine awake cepot. Nah, uang sitok orang ewu, uang tiket tadi ini uang papat itu wis bulung ewu euro apa atau US dollar kalau sebenarnya itu serakon ya kudu mangan ya kudu bayar taksi kudu bayar apa mana ya kudu bayar rumah nak neng kapal bed rekorek dan minta mangan kerumun di kata kandoni gitu orang ono cruise ya orang ono kapal sing foto utawa kapal songko Suriname nang Indonesia ora ana menawa nek karo iki menawa ya betul ya. Oke, para sedulur ning nak iki kowe bayar barang-barang. Sir diunteni sak untara menawa ing tahun 2000 nyesak mari-marine nak sembarang ya. Ucul wis sak. Ya sak nek tamari jo talent wis di bantu terus karo sedulur Jawa kurang sing bantu ya sing sithik-sithik sing bantu ya. Kok nak dibantu kabeh kanthi sukses awake dhewe mesti bisa tekan Indonesia para sedulur. Iya, awake dhewe durung tahu, aku dhewe durung tahu, Pak Ridi durung tahu, Mas Ai durung tahu, Mas Sopol durung tahu kok. Ya para sedulur iki jawab pitakonan sing kanggo pungkasan iki ana pitakonan Mas Sopol iki agamane apa? Islam ya. Kamane Islam, solate pirang waktu, lima waktu. Wis cedhak karo Gusti Allah. Ya suwi, ora saiki. Aku go Islam, para sedulur. Nah, para I karo Pak Ridi Jawa, Jawa ya. Aku mau Jawa. Ya iku, ya para sedulur, awake dhewe menjawab pitakonane sedulur-sedulur saka Indonesia sing diwenehi ana ing YouTube komen ya. Sing diwenehi pitakonan meneh mesti kena di komen ning isor engko awake dhewe yen ora inter metu bisa jawab pitakonan sedulur-sedulur kabeh wae. Ya awake dhewe iki ya kepengin ngomong, kepengin aturke yen awake dhewe kepengin bel-belan. Kena-kena bel awake dhewe yen awake dhewe iki duweni waktu arepe yo bel-belan karo sedulur sing kepengin wiru awake dhewe iki live yo karo video call karo awake dhewe dadine bisa obrol-obrolan. Wingi awake dhewe obrol bareng karo Bapak Sopo lali Pak Mustaqim gitu ya. Wis ngomong apa nang dengar. Iya. Dadine bunga banget sedulur-sedulur Jawa bisa obrol-obrolan karo sedulur Suriname dadine nyambung tali silaturahmi nerak kleru ngono ya rasane kepenak banget dibantu karo sedulur-sedulur Jawa sing ning seluruh diwae ya saja para sedulur ya awake dhewe iki ngelingake aja lali ayo podo bantu Tamarindo Talents bantu podo subscribe podo di like video ini lan di-share karo kanca-kanca kabeh wae supaya awake dhewe bisa duweni subscriber akeh meneh supaya awake dhewe bisa gawe video akeh meneh kanggo panglipure ati sedulur-sedulur Jawa sak jagat para sedulur. Ya sing kepengin bantu dadi warga Kolo Sewu aja lali bisa mejet link sing nang isor iki. Ben waktu iki awake dhewe duwe bola 5 ya sedulur ono sedulur limo sing bantu dadi Polo Sewu. Nek bisa ayo dibantu dadi Polo Sewu, nek rak bisa ayo podo subscribe lan share karo sedulur-sedulur Jawa sak Indonesia para sedulur. Awake dhewe kepengin tekan Sewu Sewu ewu para enggak kan 100.000 subscriber. Dadi ne awake dhewe bisa kalau ini video aku. Nah, kan mau keluar 100 ya. Ya. Targete mung saiki tekan 100.000 followers. Nek wis tekan 100.000 awake dhewe kepengin tekan 1 juta. Oke, para sedulur, yo awake dhewe iki matur suwun ngendi omongan apa meneh, Mas? Wis
tetap di kuah ya. Wes mana ya? Nek wes subscribe matur kesuwun. Nganti ketemu meneh ana ing liyo video songkok Tamar Jetalens. Matur kesuwun.